Cerewet. Gling-gling ngletak cit. Cerewet. Lah kono men kari omong kene iki sing tumandang ngrek. Ngrekoso wadah. Ye, nggawa tumbak. Ye, nggawa tumbak. Oke, asu Anoman. Anoman, Kowe. Iya, dasar para nyata. Kowe iki aja nggel leleng. Aja gembelo sisirahmu. Iso ngalahke Kartomarma sur tayu karo Kartodendra totok amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neng iki Senopati Ngestina Raden Arya Citraksi. Ora kelakon mama mati dening aku. Apa? Nantang panah-panahan raku apa piye? Sorry Wan lah. Sampeyan neng kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele ora. Sapenake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi nih. Wis kebacut tak tokke. Ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo ngono. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Ya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Nur. Wah, Anoman gilelek. Ngelemuk prajurit Kurawa pilang-pilang. Rasaku kan bebangal. Kurawa ora gelem bali saka kutha Runggu. Babati gamanmu. Piye? Babati gamanmu. Apa jila-blata jablata. Ibak yang Pojowojo. Nek liyane to cepeleke lha apa? Iki lah dedul Mogati. Dedengkote Pala Kulawa. Ayo Durma Gati arep ngopo? Jebul jajamu dibano. Hot! Apa? Jebul jajamu dibano. Hot! Elok. Edan. Edan munyuk ceko apa iki ya? Ya cep gak apa-apa babam kedepe ora pecah. Yo nggo gaman. Dene kene. Bedo sirahmu dibano. Pancrat wis seblak sirah. Wah. Dian. Ayo golek sing landhep. Oke. Glaji sirahmu dibano. Awas kowe. Ojal. Edan gak tedas. Cucuk cecok. Ayo dibano. Pusaka kok aneh-aneh. Ya wis sak kecekele iki cilik bangunan e. Jal kowe. Seblak kowe. Edan. Ayo. Wis entek golek liyane. Tapuk sandal ae dibano. Sanane. Ojal ora apa-apa. Ayo Wan. Ono barat. Aku balesen. Aku icin bilang bebalang dengan jauh kalah karo kowe. Aku Pekilan Pati Durma Gati. Nek kali kalah karo kowe aku ilang bebalang tenan wae. Kowe apa aku sing bakal mati. Uruh. Cilaka. Durma Gati Wan. Mungsuh Anoman. Apa Wan? Lah ya wis ken biyen. Anoman ki tau tate kondang
ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndek kanca ming ijen. Elok iki, elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Anggere arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Man. Ndekno kok perang. Pun kula nggawa bendho bareng, Man. Nggawa bendho. Bendho kula tutuke bles. Anoman iku kedhepe olah. Bendho kaya olah landhep niku lho. Heeh. Sing kedua nggawa glaji. Pusaka kok glaji Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silahe nguk mboten napa-napa. Edan. Nilih tukang bangunan cetok lagi nggo nglabul kula saut. Kula tutuke Anoman ya gak apa-apa. Terus sing terakhir kula kentekan akal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapuke Anoman mlingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kayang-kayange bles. Kula nganti bengok slobat. Wah! Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Makslep wonten wuduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban, Man. Terus bar niku lho dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banget. Nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon, Man. Kula cuma nggakaken pun monggo dilahapi. Kula lah menang nek kali Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sadap. Sabab. Mungsuhe Anoman. Suramrata, Jayamrata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mletu kene. Siap. Mungsuhan Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sing pun maju sinten mawon? Kartomarma kalah. Surtayu kalah. Kartodendra kalah. Durmagati saiki mlebu UGD. Durmagati? Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho, Cidera kan. Si Durmagati Cidera. Papa. Panu tuh. Papa. Pasok. Wes. Oh. Papa. Pacar. Tutu. Apa sing nganti ndadak minta pertolongan? Parah. Mlebu gede kok. Mungsuh Anoman mongko Anoman ki gembong mangliawan. Tau tate dadi senopatining Prabu Rama Wijaya. Ayo, maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Seseng isen niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kowe aja girang-girang gemuyung. Wis iso ngundurke Kartomarma Susurtayu karo Kartodendra. Iki Raden Harya Citraksi. Iya Raden Harya Citraksi. Tutu. Sapa? Cidera. Lho. Citraksi. Kelakon mama. Mateng. Mati. Dereng aku kencuk cangking. Tata cangking. Sirahmu legane ati kok. Piye. Cicit. Kok ming sedhela.
Ora rara kaya lemu sum-sum sumbar. Didiantem pisan kok ngleng-ngleng ngletak cit. Cerewet. Lah kono men kari omong kene iki sing tumandang ngrek-ngrek. Ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tanju kok panah. Ya. Panah. Ya. Nah, ngono kuwi. Sit Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya, Dik. Keketiban panahku ora jeng. Jengket tutu. Tutu jengket. Lah apa? Ngletani lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju ngakirat nyawamu. Wis gek diculke. Nan, Diculke. engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Apa ora? Nantang panah-panahan ora aku apa piye? Sorry, Wan, lah. Sampeyan nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele ora. Sapenake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi nih. Wis kebacut tak tokke. Ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo kono. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Ya sesuk tak goleki. Aja kuwatir. Nur. Maju ora le? Nur. Maju ora? Asu Anoman. Anoman. Kowe. Iya. Kowe. Iya, dasar para nyata. Kowe iki aja ngleleng. Aja gembelo sisirahmu. Iso ngalahke Kartomarma, Sur Tayu, karo Kartodendra, Toto Amuk kabeh do masuk rumah sakit. Neng iki Senopati Ngestina Raden Harya Cidraksi. Ora kelakon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang kuandam. Ora sembutu alole omong. Ayo tangi yo. Ladenono Anoman. Piye. Cicit. Kok ming sedhela. Ora rara kaya lemu sum-sum sumbar. Didiantem pisan kok ngleng-ngleng ngletak cit. Cerewet. Lah kono men kari omong kene iki sing tumandang ngrek. Ngrekoso wadah. Nggih, nggawa tumbak. Nggih. Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tanju kok panah. Ya. Panah. Ya. Nah, ngono kuwi. Sit Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya, Dik. Keketiban panahku ora jeng. Jengket tutu.
Dudu jengkit. Lah apa? Nggetane lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Tinju. Tinju ngakerat nyawamu. Wis gek diculke. Nan, Diculke. engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku wae. Apa ora? Nantang panah-panahan ora aku apa piye? Sorry Wan lah. Sampeyan ning kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele ora. Sapenake dhewe mundur. Ora sida mana? Rasa. Wah, rugi nih. Wis kebacut tak tokke. Ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo ngono. Kula niku nek ngetokke kudu entuk mangsa. Ya sesuk tak goleke. Aja kuwatir. Nur. Maju ora le? Nur. Maju ora? Wong suwe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya apa. Nyat. Ngatase iki mengkewane kok digdayamu kliwat ukur lho, Edan. Urawa 100 cacahe bubar mawut ora karo-karuan memungsuh munyuk sak gegem gedene. Rasah kuwi bebangan. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Canjak. Bondo nawak rante nggo golek kambil we. Wah, iki nanggere ngene iki. Ya heeh wis lah. Heeh. Anggere kowe mbeker prindang-prinding. Wah, anggere meringis terus cuer ngono kuwi. Wah, githokku iso mengkorok. Iya. Aduh. Minggat. Aduh, teratapanan medeni tenan. Meringas-meringis gek sunge dawane ra jamak-jamak. Ngopo? Sopo? Aku wae. Aku piye? Wes esuk mau. Oh, ngono ta? Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa kewan suwe-suwe. Waduh, untukku kedaduk mit. Untukku kedaduk mik. Lino. Ah, ya tak doke sike, engko ndak daduk meneh. Yo. Wah. Oh, iya. Wah. Iya. Weh. Iya. Ayo. Iyo.
ngiyong ya lo ya oh aduh iyo piye Dur ngaso perang niku ngangge ngaso barang perang kok terus-terusan ambyar nganggo ngaso dengok-dengok kebet-kebet nyumet udut ayo pun rampung le ngaso maju meneh siap Pak Dombani le aja nganti kalah mboten ajeng kalah musuh munyo kalah isin yo wet cengengesan geguyu to yo telateni wae wis ora kecekel kok ra ngirama iki sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya Dur, munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih hinclak-hinclik. Gale kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya terus tuh terus pokoknya kudu kowe luwih cepet mesti kecekel koko bako kowe iki ngapa anak mana wis minggat kok begijikan kene tak suwuk mundak Kang Supan assalamualaikum wes eling kula maju le aja nganti adi ayo aja dolanan aku wegah Pangeran Pati dijak dolanan ayo Karno mawingis-wingis katon ning landheping Trisula
muga markata lir kabaranang. Oh. Paman Arya wonten dawuh. Pripun kabar peperangan? Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, nggir? Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Surasekti kalintang jayaning perang inggih. Mang wis padake nggih dipun tingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara wela jagat Dewa Bathara. Lajeng kados pundi? Inggih, sakmenika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan wis saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kalih Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon. Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunta. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunta menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos sawel. Dinten samangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ikhlasaken Kyai Kunta, kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan, boten badhe kuwawa nadhahi Kyai Kunta. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutha Rama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumunten panjenengan badhe kondhang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dhateng Nalindra Ngawangga Adipati Basukarna. Karna mawingis-wingis katon lir landhep ing Trisula. Paman Arya wonten dawuh. Nanging ngaten badhe kula tamani Kyai Kunta. Nggih, larak ngaten. Sampeyan boten sawi geringa-ringa. Anoman kenging Kyai Kunta sak Kesawa Sidi nek perlu. Anoman mati Kesawa Sidi tekaning pati pepakem Makutha Rama badhe dados gadhuhanipun Nata Ngawangga menika langkung prayogi. Latus minggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal Anudya Yukura aking ika kaeksi Mastu nama sidam sekaring bawun langgeng. Lah kok dadi kaya ngono Narpati Ngawangga nglepasake Kyai Kunta. Mongko bareng tak sawang playune Kyai Kunta ngener ning dadaning Anoman lan uga ngener marang pertapan Kutharunggu. Yen to nganti kateman Kyai Kunta tiba ning Kutharunggu apa ora kobar pertapaning Kutharunggu. Sak pepundhenku Sang Begawan Kesawa Sidi. Narpati Basukarna. Kowe wong gampang dibombong karo Patih Sengguni. Nganti kowe nglepasake Kyai Kunta ingkang durung titiwah yaning mangsa kala lan durung wancine.
Aja lakon dosa tak saut Kyai Kunto. Mbuh dadine kowe narepati ngawungga. Jaya menata imbang yen padha-padha senggana arepa kowe kondhang dadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya. Kuwi wis lalu mangsane. Iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh lho wah mati aku garwanca. Kenging menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten wonten menika lalampanipun. Ngantos kula menika ndhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirim ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi antados ing ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggana digawa mlayu. Munggah wonten ing Dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip Paman mati tenan kula. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning pati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trambil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Lantulan sabar to nggih, sabar. Terus Anoman ajeng ki napa pusaka niku arep ngapa? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun leremaken manahipun. Dipun leremaken penggalihipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet sakmenika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga Kutha Runggu ropyan-ropyan seneng-seneng suka-suka parisuka dahareca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Panjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalih ingkang lebet monggo. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siyaga wujudipun tumbak pedhang kinarya peperangan ugi sampun rumanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Monggo mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerang menclah-mencleh ucape niku sampean. Niki wau kula ngetoke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampeyan mau ngandhake nek kula ngetoke Kyai Kunto iso dadi sranapatine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula pikantuk wujuding pepakem Makutha Rama. Ning bareng saniki Kyai Kunto ilang, sampeyan ora nglipur atine Basukarna, malah aku tok jak ropyan-ropyan seneng-seneng diajak ngombe, diajak dahar.
ngerti nek bosok kaya ngono kuwi. Sampeyan iku nuwun sewu wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan iku bayi. Napane. Ora ngerti to Narpati Basukarno kuwi lagi sedhik mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, ngombe sing seger. Ora butuh sampun karo sampeyan. Nuwun sewu, menjenengan ajeng tindak pundi nggih? Ajeng tindak pundi? Niku dudu perkara sampeyan. Arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Patih Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarno dhewe.